Ndak he. Ha. Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak ngrungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dongane empat abjad kok ya per huruf to. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Kita delok lek mawakmu mlakune koyo Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isuk seneng adus, lek wis badi itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Ajar jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manukno wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih, nggih. kuwi Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakeryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jagat. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe delok sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondrong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Eh, wis Hotel kok dinding sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. Maksudnya rek tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Wanun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mumpun to, ngene tok. Wis ngene. Tak tonyo tenan kok iso. Ngeremenke penggalihe Nggih, Bapak. nggih, nggih. Satu lagu. Ngeten, Pak. Nggih muga. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke Nggih, nggih. muga-muga panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti di bagian Itu dengan iki hati Allah. anu jenenge apa? Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonak. Nah, Bonang. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep iso. Wah, Pak. niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kae. Ngadeg aku wedi lek tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Gedang-gedang Rene. Iya, karo aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih, nggih. Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu Niki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing kiwa kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rong bar ilmune turun. Ilmu konggonku Iki iki. ngatur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru cara makasih. Itu Cik. aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jok kritik Jok itu kok jo isin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Jelego, Iya, iya. Pak Jesse. Iya, iya. Ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah Matur nuwun. nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula aturi Bapak. pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masuk Gondrong. Lah, lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Lah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong. Matur nuwun, Pak. Masyaallah, kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, Nggih. siap, siap, nggih, nggih. Wah, Pak Heru niki siap, nggih, nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Masun ki Kok dikon ketoke karo Masun kok mantut. Kagabu. Aku itu Kang Gambu. Wah, Iki kan masyaallah. ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek ora kegendam Masun ora mungkin iki foto sok maya. tau biyen kok ngene ditinggal tangan to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya, iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya.
depan karo kowe. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Ayo, kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Wengko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Lo tak nderek yo Tatin kalih Mbak Elisa. Yo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat Senting gundelmu. Senting. CJT sama. Wong sira petuk kok aku senting. Karepe iki penting ora kok sinting. seneng. Bohogyo. Bog. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tadi. Kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Dok? Eh, Mugi-mugi Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, aku mek loro. iya kuwi. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ndengkelmu. Maksudnya ya ber golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, kemarin sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku tidur balik ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngene. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok? hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu. Itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda ini siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Kok medu. Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galak kamu. Kangen Iki. aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini Nanti bojoku. pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Ngono. Kelase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tok. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Piban Romo. Omahmu omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kita termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Kene kok uyar-uyur kene Iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak. Ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep Wis. omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak.
Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng ngarep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu, aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. nang omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Walah, lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe bodo mbok Foto nyari. guru kok, tak Cok. do apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, kula pangapunten. Senaso piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya simbai. Lah Amin niki, amin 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 amin. kula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak jog kluthuk iki. Dipun Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan lak sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukruk ngene. Sopo? Sampean lho. Etok-etok aku. Kula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar lara iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Din. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tadi nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Wis entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden. Sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeranu to. Kok iso aku gadene gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to ki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi tak rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo mangi empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungane kok jero jak mantati ora mudeng iki karo wong. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne empat abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omongi, iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenes juga Pak Heru iki.
Geting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyebek kok. Bareng waras kok pegel nih. Sampai ini cilik digedhekke gede dindit. Sama sama. Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Goyo. Dipangku apa purul aku Mas Samu ki. Iki lho, kula ki adi. Rumah Samu aku ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjenenganipun Pak Siswanto Ro. Harjasmito. RM lho ki. Lah iya, RM Bundo. RM gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes aja Wes sembrono. saiki ha apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad I H ora H. Ha, Lah. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa Masa? akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dek. kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Loh, Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Betul. Jelok nek kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Masa? Masa? Lah kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora ha. gitu. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Yo, sabar. Karena ndi? Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. oh, berarti E. Nah, E. Enek ene. Ya iya nek Jenenge ini. iki sapa? Kowe iki nyapa Kok dong. gak Sabar, Bro. gampang sesuatu. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu. Arek ndekku ket mau gak disebut kowe. Gondrong iki geting iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok iso R. Wis malah. Asik karo mah contong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insya Allah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insya Allah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insya Allah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ra nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Ya. U kan? U. Muga-muga untung. Muga-muga. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng iki. Sabar. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpul rono. Tenang dulu, tenang. Sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis. Tumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. So. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik urutanmu iki genah to ngulang Ora alih. ora kesel mbok. Rene. Endi iki? Ora kesel mbok kon nunggu. Anu ngene. Kowe ku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono. Nah aku manut urute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho.
Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum Ya, ya. pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin, amin. Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho iki malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ini lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Sini benci matamu. Kok Kok dadak kaya nyium curu. banget. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Truk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Dajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cekane ane. Kok pangga iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab Tanggung konsisten. Toh. Tol. Tol. Minta dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, Sa? Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Tolo. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Sone Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah, Sedekah. kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa kan? Iya ta? khulu makrofin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iki. Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti Iso kok. ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya, iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Nek tak jek dhuwit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ayo coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Sapa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dadak kaya Yogya aluse ramai rada Piye? kepiye ngono. Oh, ki mau dingin ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatil, Mak, gatil. Kok gatil dalange ijan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedel nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. Biawak, Ya. biawak.
Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngecewa apa bener sira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Jajal kluthuk lho, kluthuk. Pak Sun, Pak Sun. Apa? Wah, Mas Rudi gareng. Oh, Mas Rudi. Nggih. Oke. Nggih, Mas Rudi mbak nuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung Oh, ya, disamper alhamdulillah, ya. Jenenge wong bejo. Panjang rezeki. Monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo. Monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa bene. to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Kok yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Wis kono ae. nggih, wis Mas. Kene lho, kok kene. Lek Wis kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. ora ra nyapol. Kono. Siap. Siap. Kono. Jajali. Terus nado? Yo. Teratapan Mas. Yo. Oke, ayo kita ngobrol. Bareng Semarang, Mas. Kau wis mati pegang-pegang. Gatung akan tu entela. Yen wong gatung akeh kulo kita apa. Deg-degan dik. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja kuwi. Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Ngene laraku nek mau masuk. Hati-hati. Acekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggono sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku karo kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Sing sepuh ki sapa ya Jali? Sing dhewe sepuh ya le. Lah awake dhewe ki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing merening kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Ah, Apa yang rumah sakit tadi? Oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetut. Ayo Deli. Dilanjut. Deg-degan dik. Deg-degan Hatiku deg-degan. nalikane aku krungu
Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jok. Iki sapa to? Sapa ta lali ya nek wis. Sama masuk Bar lali. lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangin. Sajake pengen apa piye kok ya. Prestasi mboten kok ya. masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Kok Python Kan iki. dandane cantik-cantik kok ngene Mas Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Walik, Titen walik, aku. walik, walik, Eh? walik, walik. Walik, Mas. Walik. Iki Oh, Mbak walik. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno to. Mripatmu periksakno. Dalange lek wis sepuh mek ngono. Hei, mek ngono. Pripatmu Iya lah awake Kae dhewe. kok ngomongne priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksakne. Oh, aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki masun kok ya. Aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat, sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Kak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut, udut. Mas Gareng, Mas Gareng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sip sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Potongan ngonyek ngawure. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar iki kok. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih bakso Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Oh, lokal. Nggih. Oh Gentenan ya, Cek. pancen Anu, pancen Batin ben legarin. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik to Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. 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 Susi si milik iki weleh-weleh niku to? Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih, betek Tapi sik. Mas. dintekne sik Nggih, nggih. janda barune. Nah, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sikat. Ketuke telo, yen wis kapatok ake ayo kita ngomong. Lagi Semarang Mas, kandang biru, Wis wani kandang pegang. satu deh Maleme Minggu. Dadi jantung atiku. Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Ojo sembrono, najanan Janda baru. Menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wo lho, lha ini Mbak Tatin Mulai nenek. esuk mulai. Lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesule saking Banyu ing Rupo samangke itu. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu Karno mene. Omong ana Jare omong ana ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah, Nggih. nggih, nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gasaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan Mas Yun. doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi.
Berat muncing kata-kata kata-kata. Terakhir lali rapalan Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitiria kumarane bumi puryak musing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja ngisini-sini kula. Endak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti bejo. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Niku kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doa kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu tiba. Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Jantungane. Jantungane Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena, sembarang Pak kena. Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to kon tiba. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru Erden. namipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen nggih. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah pun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Adiari-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula nggiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak
Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa. Dadi Pak Budi, Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, mau malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Ya. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Kali tak kamplengi kowe. zaman untukmu genep ke jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air janjam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung riwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi ya iki. Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe kok ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung riwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ini lak rugi 50 gitu. Nggih. Anu ya. Bapak itu Terus nih nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas mangga Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ki sing tidak. Dengaran Yahudi biasanya rumpi. Aku iki. Aku perkara nggih rumpi ki rumpimu kere ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne karo Mas. Wih, jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku dilemek to karepmu. Kowe piye ae. Lembah Pak Iya, Susi. iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ampit nggih, Mas Sun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal. Kapal sikil. Iya, iya. Kapal sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Badal. Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gledhuk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gledhuk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Nggih, kula ngledhok, Pak. Ledhok niki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. Tuk. Biasanya didahar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Dewa Mas. Tresno mawon. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah di Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak lan bakunge. Allahumma amin. Amin. Ki mau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih menghormati to. Mungkin nek sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro ki jenenge sing. Oh, Pak Sun. Kula niku Le, ping santai. sik. Iki Mangseneni niku. Duk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, Duit kan sak gon-gon. Nggih. Dalah mung grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Nyilih 300 ya, Duk. potong. Potonganmu. Bapak ki obah ke dolar kok iso. Lah wong aku munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku kan sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumacaku. Lho, kuwi penting anggemu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki.
Biasane angel. Saiki anu e. Pripun? Nanda Sinten? karo Nanda karo Hani. Kene. Niki kan ya Mas. Eh, Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. cintaku Sakonyong-konyong kode karo cahayu sing aku lembar lembarmu pancen super resik tur anti laler yen ra petuk sepino sesang cintaku sakonyong-konyong kode mari durung demok panjang udah bensin seliter mantanku tak setaker tak akhiri aku tantan mipit rambut golang ngane ayo gerak kowe luwih penting nganti rusak dapat berut sing tak pikir gampang jambu goblok dipangan ular ular kacang lakune klokan-klokan diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik melih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, anu Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah, Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kludruk. Diamput, diangkreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten Bertanya, Ayo coba. Samang mikmu coba. Pak Heru iki bisik aku nun sewu izin ya. Samang seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka ya, senang Amin, ya. amin. Samang poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Oh no. Alah malah kaya kuntul alun-alun. Terus sembah nuwun. Pak Heru kan daleme ndi moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya Mlakune ngono kuwi. kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer ra. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek sebab itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer ra. Ajar. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek Nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. ki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awul wae kok iso. Anu sini iki, sini iki. Anu Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki nyempil sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis sembar lagi ya. Matane.
Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, Bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Siap. Yo kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih, nggih. Anu, badhe membantu. Oh alah, kaya Daryanto lho menawa kuwi. Daryanto sapa ngawur ya. Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas, langgamu. Iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan dampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang adojaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka menyipun Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumparing nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah, amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku. Iki Nalikane aku ninggal aku. Ya, apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Masuwun noleni. Satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem. Ya, ya. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Oh ya, coba ya. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Iki anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail qatul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pun nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus supaya jenenge sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajane? Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan
sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat, uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh labemu. Kok iso. Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iki ya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa ki? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki lak kritik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Pantes. Damel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Joget lu karo mendak nduk sikile. Jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus ning ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Aku ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih begini. baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku wis ngomong iki ate percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok Nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Satu lagi. Satu lagi. Bahasane iki pakasahan. Wonge lek kuwasa ya. Oke, Mas. Mungkin, Bebas. Pemimpin ini bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis Leres. nyekel. Nyekel. Sama papat nganti bubrak. Tayub. Nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih. Iki manggane kan urung anu. Dewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Bajing encat maksudnya. Sing nembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar ki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Ki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu Hit. nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing Belanda. bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya Langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya gini. wis per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Tur ditak-tak delan-delan tak terus tak delan-delan tak. Meneng ae, sing itu ndeng kene. Aku jurusan tari tuk. Iya, ro SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong jajal. Ayo. Wah, wadeg. Lho linggo manut lho. Oh, darane Nirok Neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong Mas ngene to. Ding do ding do
Neno. Sin to. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen ngene. biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik-cilik iki Garut beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu. Penonton tenang, menang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ, Mbang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso medhi wayangan lho. Nggih, nggih. Satu Dadi lagu. sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Heru mulai to. Pak Heru balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan dadak ngenteni sing nanggap. Lah, niki- Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Rudi. Ayo. Karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen wis lanang ku. Tahu tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo.